Hah? Burung masak? Hah? Hah? Karena anak-anak wong Bali kerja wetenge ngelah apa piye? Kok malah urung masak iki? Neng ndi wonge? Pak mangan biang elok. Sik ya, Mbak. Bojoku lagi ngebel. Bu? Bali? Nggih, Pak. Aku tak ndang Bali. Purane ya, Mbak. Aku tak bali sik. Soale bojoku nak bali kerja njaluk disambut dengan mesra. Kok cah nom-nom ngono kae lho. Ya wis, Mbak, aku tak bali sik. Engko nek sampean kurang marem ngrumpine, sampean wae sing dolan namahku. Siap yuk. Ya wis, Mbak. Alah, gaya tuwekan adek kok cah nom. Bojoku wis bali tenan wonge. Wis do ngamuk tenan wonge iki kok. Teko-teko kok nangis lha apa, Bu? Iki yo gara-gara sampean apa? Aku dibully wong sak RT. Lapor dibuli. Gara-gara Mbak Kompas dolan rene kae apa? Ngerti sampean pas masak, umbah-umbah, isa-isa, terus dikandakno tonggo-tonggo, malah aku dadi bahan bulian. Tapi dibuli piye, Bu? Aku didarani jarine bojo sing kesat lah. Bojo sing manja lah. Bojo sing gak pengertian karo wong lanang lah. Masa wong do ngomong ngono, Bu? Iya, Pak. Wong-wong malah do muji sampean. Demuji piye, Bu? Jarine sampean bojo sing sabar, pengertian, manut karo wong wedok. Mulai to, Pak, engko sampean aja masak neh, tak aku wae sing masak. Soale Mbak Kom ku aperine neh. Ora apa-apa, Bu. Engko Mbak Kom temoni kowe neh, engko aku tak masak ae gak apa-apa. Ora Mbak Kom lah ya ora apa-apa, Bu. Tapi engko aku dadi bahan bulian neh, Pak. Ora, engko kowe ngomong Mbak Kom, lah aku masak, umbah-umbah, isa-isa iki karepku dhewe, ora kowe sing ngangkon. Ngono, Pak. Iya, wis aku tak masak sik. Halo, Mbak Kom. Engko nek sampean rene neh gak apa-apa, Mbak. Siap OTW yuk. Manung.